Matang ning alang-alang Tinolir kakonan suram sorotekan padang kasalan pacaring purnameng gegono tuncung antarate Marekoden Prayitna Men Samurires Eko balik Titiyane Gandayane Tresanya Parama sasi Kelar-kelar semedyaning tengahing latar Milengono lintang Bima Sakti Ambel kekak ukek Satulita mel Ndara lah kok teko dados kula sawang kula tingali pasuryan jengandika Ndara Janaka lah kok katon duka enten napa Ndara mbok kula aturi paring dawuh enten perkawis napa-napa mbok ya mang ngendika kalih Semar dawuh kalih Semar nggih sinasa Semar niki mung batur pangembating catur ning saora-orane iso nentremke atine Ndara Werkuda Ndara Janaka mboten ketang sekedhik Ndara kula aturi paring dawuh Ndara ampun damel bingung ta kula niki nganti munggel gara-gara jeneng enten jam 3 pun bubar yatra heeh nungsung Ndara Janaka kok malah duka yayasinipi kaya ngono netra markata lir kabaranang pasuryane kok abrit kaya ngeten Ndara mbak kula aturi paring dawuh Den
Ampun mendel mawon lho. Nek duka niku mbok ya disarehke dileremke. Pripun terus gek ngendika. Den mbok ngendika Tandara. Nuwun sewu. Nek napa nggih duka Yayasinipun niku kan nepsu angkara murka Tandara. Mbok kula aturi sing sabar sing sareh. Kula aturi nyiram mawi tirtaning banyu aki Ndara. Mati no Gong. Tirtaning kesabaran, tirtaning kesabaran Ndara. Ampun disiram mawi tirtaning banyu aki mengke malah saya mobal Ndara. Elayana. Made Wahametri lasa. Manglono mangape tira gending maryanang tamane Secaka Laya ler Radetnya mantra kini tamane Secaka Laya Sri Kading mlatih sara kemuning Kakang Semar Badranaya wonten dawuh nala gareng Wulandara Petruk Kanrong Bolong wonten dawuh Gus Panakawan Bagong kula dap ora ngira babar pisan jebul semono tresnamu ya para Panakawan ya Kakang Semar Saat Majamu gedhe nggonmu nggatekake kelawan Arjuna. Kula niku nek enten bendara susah niku abdine ya melu susah. Kula ngetutke Ndara Pandhawa niku mboten kula nggih susah-susah niku mboten. Kula golek senenge ngati kok Ndara, tentreming manah, ayeming gesang niku sing kula udi. Iya Kakang. Ha nggih. Enten napa? Kakang Semar. Kula yektine nggonku duka kaya mangkono mau kuwi merga sangka majaku ing Dresila Geni ya kuwi anakku Wisanggeni ingkang duweni kekarepan adreng kepengin ngrebut negara Ngastina bakal dibalekake ning panguwasane para Pandhawa kamangka Kakang konduring negara Ngastina ana ngarsane para Pandhawa kudu nggunakake lantaran ya kuwi perang gedhe Bratayuda lha nggih. Lajeng kersanipun kados pundi? Mula kang saka kuwi Kakang. Ayo ndak kanthi Saat Majamu kabeh nyusul ana ing negara Ngastina. Merga wektu dina iki Wisanggeni mapan ana ing praja negara Ngastina. Mbok menawa duweni karep ngrebut praja negara Ngastina saka panguwasane Kaka Prabu Duryudana Kakang. Semareka den prayetna samurires teka balik titiane gandayane Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedyaning
tengahing latar miling lintang Bima Sekti. Lah nek kula mung kantun nderek. Wonten sedaya niku enten dawuh sing cetha sartane lampahe kedah napa mengke kula nderek. Yen mangkono Kakang Semar Nala Garing Pitra apa dene Bagong Ayu ndak kandi. Wektu dina iki tumuju ning Praja Negara Ngastina. Nduk kula derekke Ndara. Kula derekke Ndara. Kula derekke Ndara. Kula derekke Gus. Mulat mara sang Arjuna. Semunira kang kamanungsan Samirana lan warayang Wansa Bayu isian makulingan lima Ana satriya bagus tanpa cacat aja mandheg sapa ngaku Gus keparep ana buta mbegal pengaring-aring iya takon karo aku pamadya Pandhawa Raden Arjuna oh kowe sing duweni gelar lelananging jagat lan curing bawana dasar kepara nyata balik takon karo kowe kuwi sapa takon marang aku Pating sang penemban Mandra Lukita
Ya aku iki Patih Singarudra. Patih Singarudra dasar kepara nyata. Mburi menungsa sing kaya kancil wujude kuwi. Takon marang aku. Reng Diga. Reng Diga. Tegese apa? Reng Diga kuwi gadireng. Teges gareng. Gareng, ya gareng. Sing mripate amba, aku Gong Diba. Gong Diba, Gong Diba. Tegese Gong Diba, Badigong, tegese Bagong. Bagong kowe. Heeh, ya gek kowe, Truk. Ya. Sing deloler awake sapa? Truk Dipe. Piye? Truk Dipe. Tak fotono, Truk. Hus. Lah jenengku nek diwalik ya ngono ya, Gong. Piye? Truk Dipe. Tegese apa? Pe ditruk ngono kok. Pikiranmu terus kaya ngono. Wawasanmu ming kuwi tok apa? Pe ditruk teges Petruk. Heeh. Singarudra. Raden Janaka. Aja mandeg. Tak jaluk kowe sumingkira arep tumuju menyang ngendi. Dudu wigatimu mergo nggonku lumaku iki. Nututi kerenteking ati, jumangkeng suku. Ora kena banjet kudu bali. Ora ana jamak lumrahe. Dalan balekake wong lumaku. Akeh ndas buta, pating, cenganguk ning sakjerone alas. Bakal ndak sampar, ndak sandung, ndak tigas pacing gulune. Ari dumawura mangawura-wura wurahan. Tengarane ngajurit gong maguru kongso. Menungso ratatanan. Kandhani ngeyel. Candak sirahmu sabet kewerbatang sumyur kuwandamu den. What? Truk Dipe. Waduh. Waduh, buta konyol. Wah, Petruk sing maju. Apa-apamu? Tatanan. Apa bakale kelakon kowe dadi reca kaya anak-anakmu Tampanana daya kemanden kowe.
Diar. Ora ana sing mepalange karepane Singarudra ayo. Pono kawane ben tak toke urip ning kenek dayaning Maruta kontal mbuh tiba muwarat. Oh. Apa ya? Wong tua jejelit tungkak. Ora sengaja. Ya terus ya, lambuh. Ki piye ki kok malah tibane ngalas? Pancen elok dayane Singarudra kae. Ning isih enek sing luwih elok tinimbang kae lho, Trole. Apa? Apa, Pak? Apa, Pak? Tenan kuwi. Lho kok sik. Iki apa, Trole? Weh. Nemu kotang, Trok. Udu. Iki tas Gendhoga. Bukan, Pak. Bukan, Pak. Bukan, Mir. Aku jane rawani bukane gandeng kowe do njaluk ya tak bukake, Trole. Ayo. Weh, kok manter tejane. Ora pati nduga mono. Yang tengah alas malah nemu sandangan Petro. Apa, Pak? Heeh. Weh, kebayak komplit. Iya. Apa ana sinden dandanan kene ya, Mir ya? Lambu. Kudune nek ana iki terus ana jeroane. Bocah kok edan nala gareng dawuh Pak. Bagong, piye Pak? Ayo tak kanthi sandangan loro iki nggonen. Lho, pripun? Wis bakune manuta karo aku bae. Ayo Rang. Kok elok. Nek wis kaya ngono kowe wis dadi wong top. Terus, aku dadi apa ya? Ki kok enek nerada barang nang kene. Nerada. Gareng iki, Gong. Lah kok Bathara Guru. Weh. Aku dadi Bathara Guru to, Reng. Heeh.
Wah, Bathara Guru kok ngreng. Apa ya, Pak? Oh ngilah. Oh ngilah kami guna mastu purama sidam. Kami guna mastu silar yang jagat karono. Sirang tondo kawisaning bisana. Sono sinawung lang lepus temaksin lestantun laming buddha. Jinandur tutur kadena tetulat. Melenat deng parep diyo. Pinan wini suda. Trengkang dinomatem. Aku biar kena jeruk Semar biar. Kakang Nayantaka. Oh ngilahing Kakang Nayantaka. Kakang siapa? Semar. Kakang Semar. Kakang Kawah hari-hari Kakang. Manik moyo piye? Kakang Narada. Kakang Kaneka mawarna-warna. Mergencang larudayang. Pak Bang, boleh ngali jede sapa sing gawe. Banteng lareng Adi Guru. Ora usah gawe ukara sing aneh-aneh to, pathak ndasmu lho kowe. Punapi Adi Guru? Kakang Narada. Punapi? Kakang Resi Kaneka Putra. Punapi Adi Guru? Kakang Narada. Punapi? Kakang Resi Kaneka. Wah, ajar lho, Gang. Bulan baleni wae. Awi Kakang ulun kanthi minggah wonten ing kayiwanganing Margalaya Kakang. Suralaya Adi Guru. Pundi? Suralaya. Kula kanthi minggah ing kayiwangan Suralaya nggih kayiwangan endi Pak? Paku jamur letong, paku jamur. Paku jamur Kakang. Ae Adi Prameja kula kanthi Ari Loca. Dai Durna wirang men. Wonten mriku sampun dipun tenggo kalian sangganing para Jawata. Widodari marja nyang marji Kakang. Ulun kanthi manjing wonten salebeting karang kawidodaren. Ulun nedya lukar busana Kakang. Tumuli nindaken siram jamas kalian sangganing para widodari Kakang. Ha iki Adi Guru iki. Pados widodari ingkang goyangane sae Kakang. Ha iki. Astagfirullahaladzim Adi Guru. Sampun Kakang, sampun ngantos Kakang Semar. Piye manik moyo. Ulun kanthi minggah wonten ing kayangan Margabaya Kakang. Iki iso mabur wae, Pak. Nek kowe nganggo sandangan kuwi ambok kowe arep tekan ngalam suksma kowe iso. Lah elok. Neng mah aku, Pak. Lah piye? Ngambal langsung mau modar. Kakang Narada, punapi ulun kanthi minggah wonten ing kayangan Surabaya Kakang. Dua lo. Neka ora. Wah. Gondelan sarunge Bapak. Nggih, Pak. Oh
Astungkara sidam sikaring bawana langgeng wisanggeni padha kanthi harja saprapta kita wayah ulun wisanggeni antuk berkah sartane perlindungane Sang Hyang Asih Prana slamet tekaku Eyang ana ngersane Eyang Sang Mahardi kengrat oning kayiwanganing ngondarandir bawana. Iya wisanggeni iya. Aku ngaturake basaku katura ya. Eyang. Iya ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana. Kawula nok-non. Wisanggeni. Ana dawuhmu apa Eyang? Yektine ingkang dadi legetan ati kita panjenengan ulun wis prisa. Sartane panjenengan ulun wis mangerteni. Oh, ladalah. Syukur binagi sewu yen to. Paduka Kanjeng Eyang Pukulun. Sang Hyang Padawenang wis priksa kelawan apa Kang? Ya kelawan apa Kang ingkang tak penggalih. Kanjeng Eyang Pukulun. Iya. Yektine mangkene ya nggih. Mboya sak trepe. Mewah mboya sak pantese. Yen to jeneng kita ngrebut negara Ngastina kamangka durung titi wahyaning mangsa kalane negara Ngastina bakal bali mring panguwasane para Pandhawa. Iya, Yang, aku ya wis mangerteni. Ya mung sanyekti. Anane aku kepengin ngrebut negara Ngastina kuwi ora pancen ora sengaja banjur aku kepengin adreng kuwi negara Ngastina kuwi babar pisan ora wisanggeni iso mbedake kok Eyang Pukulun. Iya pancen bocah lantip pancen bocah pinter. Aku ki mbok Eyang. Iya. Lah saiki mangkene yen to pancen jeneng kita kuwi Mboyan Ayugyani anane pendhita ingkang mapan ning Praja Negara Ngastina. Kinarya sarana gantine jeneng kita ulun paringi kanugrahan kengaran Wahyu Gada Inten. Wahyu Gada Inten iki gunakna kinaryaning kesartane anumpes pendhita ingkang mapan ana ing Praja Negara Ngastina saandane wisanggeni. Oh ngono Yang. Iya. Terus iki arep diwalik pelok barang apa ora? Banjur arep ditibake menyang sing padha mau bengi kae apa ora? Ya ngono ya kena. Marata diage wisanggeni. Mesthi wae jeneng kita wis mangerteni yen to jeneng kita mono mboya di keparengake. Yaiku melu perang gedhe Bratayuda. Merga yen to ngasih jeneng kita melu perang gedhe Bratayuda. Mboya ana telung kedheping peninggal kabeh Kurawa bakal lebur tanpa sisa. Iya Yang Pukulun aku wis paham, aku wis dong. Iya, mula kang saka kuwi marata diage tampan ana wujuding Wahyu Gada Inten wis
amung cipta pukulun anana liyan kaeksi mila katur kang sundha maneh mula dadi patung kok pas posisine iki Paman Janaka iki tak delok pas lagi arep ngantem Anoman ki ceblok ngono sikile ngangkat sisih mak cilik Setyaki ki ya ngono wah Kakang Antaraja ki ngenes kupinge nganti pisah karo sikil Kakang Gatotkaca ki ya ngono lagi setengahe mabur dadi watu mak blek piye pokoke tak jur wae apa ya tak jur tak nggo nguruk dalan apik ning terus wingit dalane nah piye wis anggen kok ya ora teka-teka jare arep sowan nggone asih ning omah apa ora mbuh apa lagi lunga karo bojone Kakang Antasena kowe iki ngopo omongan dhewe lah rak tenan to bocah tekan Linali saya katriya triasmara marang resang katirate rate ratune wong cakra kembang jaya kusuma semring kawula piye jene apane Kang dawe wang pikulun padha menang aku rentuk melu perang Bratayuda. Lho, terus aku kowe ya ora kena. Mergo yen awake dhewe iki satriya ndunggal kewarisan nganti melu perang Bratayuda. Kuwi mbebayani, Kang. Oh ngono. Ora ngasih tulung kedheping meninggal yen awake dhewe melu perang Bratayuda bakal langsung entek musuhe perange ra gayeng. Oh ngono ya ning. Berarti awake dhewe iki jan sekti tenan. Sekti, Kang. Oke. Padhiake. Hah, wong sekti ya. Sekti tur ndidit ya niya. Ning ijole aku entuk wahyu gada inten, Kang. Apa wi? Ya sawangan dhewe. Dawe wang pikulun padha wenang. Wahyu gada inten iki kon nggo ningkes sartane nggo numpes. Angkara murka ana ngendi wae. Wah, apik tak tonton. Sing do dadi reca kuwi tak balekne kaya wingi uni, Kang. Oh iya, tak sumanggake ni, ngono Dang. Tangane dunke cah edian cahku celup cah bambung apa anggepe nek duwe tumindak sing kaya ngono kuwi gek apik munio kowe wis gawe wirange wong tuwa bocah-bocah apa
ora iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Ayo Munia. Atos ora Kang? Ora. Ya wis kene wae. Wis sing gedhe karene. Aku to, Lek. Aku to, Lek. Iya. Bocah kurang ajar. Wah. Cah gendeng. Aku ki ora ngajari apa-apa lho Mas aku. Sing ngejak kono men mati ya men mati ngono ta. Cah edan Tosena. Piye? Ayo bali rasa gagas men ngatang-atang ning kono. Ora sudi ngopeni anak-anak demit. Awitekno sing gawe ya sapa? Nek megah ngopeni iki rasa sok gawe. Muni piye, Kang? Wis ora kowe isih cilik. Oh ya wis. Terus bali semaput neh. Kae penditane kae. Wah, antem sisan ora? Begawan Mandra Lukita wis sanggeni kowe sing tak goleki kowe kudu mati kowe sing mati dhisik. Sanggeni. Haiya. Po. Aduh, bahaya. Bahaya. Waduh, dos pundi menika Yayi? Ilah. Mboya pati ndugamana. Jebul tinemunipun. Ora sah lho, ora sida. Jebul tinemunipun wis anggeni nggadahi daya kekiyatan. Lah nggih mriku kados pundi? Pun nggo ulun kanthi kondur makayangan kemawon Kakang. Parakan sowan loyo. Ridu mawur mangawur urahan tengarane ajurit gong maguru gongso. Kakang Kaneka putra paduka menika kok kados mekaten. Kula tesih pengin dadi buta. Kula aturi mendhet gendhaga isi sandangan ulun lawan
paduka Kakang Resi Kaneka Putra sendika dawuh Adi Guru. Wow! Kacilakan cilaka Ade. Cilaka liripun Kakang. Gendhoga isi sandangan kadewatan buya wonten wilah mesti wonten ingkang nyidra kados pundi tumuju kayiwangan Kakang monggo. Kacarian putra lamun kawekasan yen kawisanggene maya wah pancen telek kabeh dewa-dewa kuwi ya do klitian dadi pendhita barang ki ngapa to ya Kakang Semar piye manik maya gongso lukananta garap samroh nggih sae ngaten pancen gamelan iki kapak-kapake iso melih Kakang nggih padhang bulan padhange kaya rena bulane sing awe-awe ngelingake aja padha urusane ene tak critane kanggo sepah monggo sore kakang Semar yo layo men kutut manggung jaluk ombe dawah gending Kakang Semar piye manik maya menika kesenian menapa Kakang gojok lesung punapa-napa menika ngilah cengkaling bawa sekaring bawana langgeng Kakang Rada Kakang Resi Kaneka Yarta Unapi Adi Guru ai ladala lole yo ladala yo haha Kakang Rada punapi menapa paduka Kakang Resi Jaladara mboya kersa nembang. Ha sampun, kula mriki sampun wau gara-gara Adi Giri. Mekater Kakang. Ha iki.
Nuwun sewu Kakang. Kula kok ngraos bilih badhe wonten tamu Kakang. Dipun semanggaaken Adi Guru. Putra kula Adi Guru Mboyapati Ndugamana menika wonten pawongan ingkang agem busana kadewatan ulun wanggih nika ngenten sing nganggo sandhangan rada niku ngilaheng cengkaling bawana Kakang Semar piye manik maya iki kana pawongan loro cacahe Kakang Mboya Pangling titah ulun pandhita ing Kalipraga. Adi Guru ndagel ndas kita kuwi Kakang. Mboya Pangling mandra lukita. Wila, Mboya Pangling saka swarane Panakawan Bagong. Hus. Aja ngawuh gawar ngawer. Jeneng kita Mboya Basa kelawan panjenengan ulun ngadeg jejeg tegak paripurna apa wis arep kanggo kira-kira Mboya Pangling Singarodra nggih pukulun kok ya sampean pun ben seneng mawon ngilah Kakang Semar piye gandeng menika titah mlebet wonten ing Kahyangan Margabaya mboten ginakaken tata krama pramila menika badhe ulun banjut ulung cemplungaken wonten ing Kawah Merapi Kakang. Keduan. Kawah Candra. Ulun cemplungke wonten ing Kawah Candra Dimuka Kakang. Menawi titah menika mboten ngabekti kaliyan panjenengan, ulun cemplungaken wonten ing Kawah Kakang. Dalah ngilaheng jeneng kita wis wambuh Kakang Semar piye kula badhe wonten atur-atur ngarsanipun Kakang Semar iya ulun nyuwun pangapunten nggih Kakang ora apa-apa wong ki ya nganggo lali barang aku ya ngaturke panuwun wis ngono wae anak-anakku ki jane mung pengen ngelingke karo kowe ben ora lali Kakang Semar nyuwun pangapunten Kakang ora apa-apa nrodok ha iki pukulun nyuwun pangapunten nggih pukulun iya nalagareng ya dadi ngapa pukulun nyuwun pangapunten nggih pukulun mboya dadi ngopo Panakawan nggih ngencangan jeng kula nggih karnaval saged nyewa iso nanging pitukane raga kita ulun cemplungke ning kawah modar ora usah hamir tak nehi tangan bebek wae apa-apa wis tak bali Madyapada Manikmaya matur sembah nuwun Kakang Areng
madangi jagat tuk mungo paning sapucahing mukir marep babang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung geni apa wae sesuk meneh aja mbok baleni kae wakmu mandura nganti kaya ngono ndi sing jenenge Mandra Lukita menungso ora tatanan Kresna wonten dawuh kok Prabu ora sida Kresna wis rampung koyoke ratu ora konsisten ngoten niku matur nuwun nggih Sinuwun Ndarawati iya Kakang Ndarawerkudara matur nuwun yo Semar ora apa-apa. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan sedaya lepat atur kula nyuwun pangapunten mugi-mugi sak pengeru sak rombongan warga ing lalatan mriki tansah pinaringan hayu rahayu ndering sambi kala tepi saking Rubita kalis dari sambi kala adoh saking Rubita durga mendhak kala sirna. Iya Kakang Semar. Pungkasane katus slameto sing nanggap slameto sing ditanggap slameto sak kabeh-kabehane. Iya Kakang Semar, ayo wis anggeni ana dawuhmu apa wae? Ayo ndak kanthi kumpul kelawan para Pandhawa ning Prajanegara Ngamarta. Ayo tak dherekake wae. Apa? Njukrit. Oh.